barang kelaranku bakal aku tak kecono wonten pundi anggonku lantar ana ing sakrening latarane iki Gusti wah ayo kakak Prabu Sikon Paro tansah bokok aku dhewe Agar lampah ana ing lantaran kene tansah tetepi Bonen pun kali sang sira arep tansah aku bonen sakit bisa apa ayo kakakku ora suka karo bisa tonton apa aku pun tau tepi sakit dan pas kok karo nang kesempatan tekakon kono lho iku kok kakak arep iso karo